tapong warudaya ditegor wong lera-lere bokong gedhe sapa sing duwe titah ulun pujang wara sirangga lawu coba jugara anggonira suwek ulun Bathara Narada sing prapta ditawuh Eyang Bukulun Kaneka Putra Bakti Hamba kunjuk dateng paduka Eyang Bukulun wis tak tampa liwat puja restu utamanana Bathara sinandi andadosaken simatipun Ranggalawe anamung Eyang kenging menapa panjenengan tedhak ing madya padha amrepeki Ranggalawe anggenipun manekung puja ing panti pangruwat rasa titah ulun pujanggara sirangga lawu apa to sebabe nganti ulun mrepeki marang kita jalaran dina iki ulun diutus marang Adigung keng supaya nganti marang jeneng kita munggah ing kayangan salin bawana pinangka jangkeping para pinanjut wonten maksud dalem iya Mojopahit kinepung wakul binaya mangap minak singgo wurubisma merong kampuh gajah gelar bondan tanpa ratu sindura gugur ing madyaning Rana Mandala menak kuncar nguncati saking pabarat Ranggalawe kinalungan ronce kasinopate menawi lajeng pinanjut wonten pundi tanggel jawabipun Ranggalawe Rama titah ulun pujanggara Ranggalawe lamun to jeneng kita isih duweni jejibah kepengin nentrem katon ya bakal ulun wenehi wektu lamun to jeneng sira kakon tanding marang Guru Bisma menak Jingga ing mengkone jeneng kita bakal entuk kemenangan nanging ing papan kono mbarengi oncate nyawamu tak kanthi ana ulun Ranggalawe asih panjenengan dharma bekteake kenging menapa kedah kados mekaten Kang Mas Ranggalawe wonten menapa Kang Mas pasuryanipun sutrut tansah kembang-kembang wasku kanthi ageng busana ingkang kados ngati panjenengan badhe tindak wonten pundi Kang Mas makut yudha ing Rana Mandala yudha kinarya Senopati Mojopahit perang campuh mangsah muru Bisma umbaran Yona Kang Mas Ranggalawe panjenengan punika Senopati Mojopahit badhe maju perang mengsah Guru Bisma menak Jingga Kang Mas iya ngono rahipun Raja Senopati Mojopahit
Apa kowe gelo Mertaraga? Amargi kula garwa panjenengan Kang Mas. Nyambut nikahanan wonten ing Majapahit peperangan ageng. Kathah pangorbanan wonten ing Magelang. Yen kowe lali tak elingake. Sumpah nalika ing sangandhaping gapura Wilwatikta Majapahit. Mantri Wira Matangwam Atya Bakti Aprabu Sajarwo Pasamo Disaha tansah lalana Ginong Pati Gina Narendra Cakrawaning Jagat. Prasetyo kuwi tak ucapake merga matiku dadi rabuing negara garwa umiring donga kanthi unjaling napas lan keteking ati yen ana garwa sing nitesake rah lan loh ateges kowe lali marang kasunyatan ana apa Kula boten lali marang kasunyatan lan sumpah panjenengan wonten ing sangandhapipun gapura Wilwatikta. Nanging Kang Mas, nanging apa lelampahan menika nyarengi kalian pasumpenan kula ingkang boten sekeca Kang Mas Ronggolawe. Pasumpenan ingkang damel goreng manah kula. Ingin menapa nyarengi kalian lelampahan menika Kang Mas. ngimpi apa kowe Mertara? Untuk salebetipun pasumpenan kula Kang Mas. Nalikane kula ngapan wonten ing Taman Sari. Dinanti kula nyuci sesekawan kagem panjenengan nalikane panjenengan badhe marasa boten ngersanipun Swita Ratu. Kadada badhe pamertosi sangkan paraning pilai. Wonten maksing kagak ageng sanget hingga nyambil sekar kala wau Kang Mas. Salebetipun taman kula cilik-cilik panjenengan rawuh. Lajeng panjenengan bojong wontenipun maksing kagak kala wau. Saya dangu, saya tebih. Saya dangu, saya tebih Kang Mas. Antos mesti kagak kala wau ical. Nanging Kang Mas emanipun Kang Mas Ronggolawe. Emane apa Mertara? Icalipun gagak kala wau. Nyarengi kalian icalipun pasumpenan kula musik. Kula boten kepengen kejalan panjenengan Kang. Impenmu ora salah. Impenmu ora kler. Sebab nalikanipun Kakang Manekung puja ing pangtimpang ruwat ros. Ana rawe yang pukulun kaneka putra ya yang Narada. Aku nyuwun palilah kang supaya dilunggarake nyawaku kanggo ndarma bektekake jiwa raga nanging Mertara sabdane yang kukulut lawe sira tak keparengake mangsa nyuda ngadani pupuh ing paragan Rana Mandala Yuda campuh piyada marang Minakjingga nanging lawe perang campuh kae bareng kalawan pecating
lelakno umpama kita bakal pisah. Aja seneng nalikane kowe ketemu. Wong Sawate. Aku kepelang soal. Sabdonan dalem Juwita Ratu Kencana Wungu tumrap Ranggalawe ing sanget iki. Ranggalawe kinalungan runce Kasenopaten kang kudu perang ngadepi marang Urbis. Mangkating Ranggalawe kedah kinapit pengapiting Senopati ora liya kejaba sira he prajurit Wangsapati. Sabda dalem budal kuing palagan Rana Mandala kang tinitih joli jempana pinayungan songsong payung Tunggulnaga bentuah Kadipaten Tuban. Sabdaning Senopati Tuban tumrap prajurit Wangsapati. Prajurit badolen songsong Kyai Tunggulnaga. Gusti Adipati Ranggalawe pepundhen kula. Kenging menapa Kyai Songsong Tunggulnaga ingkang panjenengan agem jalaran miturut para nimpuna para wasis wonten ing Kadipaten Tuban rikala semanten Kanjeng Adipati. Mbok pilih Songsong Kyai Tunggulnaga kajabel saking plangkanipun ateges. Tuban badhe berubah. Aku pangarsaning Tuban. Aku ngerti surataning kodrat garising pepesthi. Prasetyaku mujudake dharma. Sumpahku kang kaweca ing lati. Salah sawijining titah. Mula aku dawuh marang sira. Aja melu ngendoni prakara iki. Dawuh Wangsapati. Badolan Songsong Kyai Tunggulnaga saiki kenging menapa kedah Kyai Songsong Tunggulnaga sang Adipati Ranggalawe tindak nesih kathah dama wonten ing Kadipaten Tuban salah sawijining Kyai pinata mentah. Aku pandang mengayoman lan aku ngerti apa sing bakal kelakon. Dawuh tindakno. Kyai Kinada Mentah nggih ampuhipun makila-kila sang Adipati Ranggalawe. Menapa malih Purbisma Winajingga Dewa kemawon bakal adreh kalih panjenengan yen to panjenengan ngagar Kyai Kinada Mentah. Iki dalan lan lakuning urip. Aja mirah dadi kahanan. Yen kowe rumangsapi tindakno gawe Bandara. Seraken dawuh. Aku titip anakku Buntalangsa. Aja nangis. Lelingan supaya
sura ora sedih. Sang hati-hati Rangga lawe pepundhen pun abdi dalem wangsa pati mboten kuwawi njaga Kyai Ngerti tulisan atimu. Wong Sopati, kowe aja ngedon-ngedoni aku wong Sopati. Kecapmu, batinmu, aku iso maca kanthi mata Pak. Kenapa ora nyengkuyung angkatku wong Sopati? Aku dawuh marang sebisa meneh tindakno bedolen prajurit penongsong bangsa. Mundur pun kakang namun sagrema enas tidak dilakoni pancen aku ninggal diko nabi wis kadung tresno yo becik mertolokung karo aku kakang pamit Pak Lastro. Sumaning ayu Bathara. Sopati. Panjenengan ampun was lan semalang. Jalaran Sang Senopati Rangga lawe magut yuda ngadani pupuh maju wonten ing rananing Mandala yuda kinanten songsong tunggul naga. Panjenengan minggah wonten ing sanggar pamujan meminta marang panguwasaning Gusti kang gelar jagat. Mugia Sang Senopati Rangga lawe pikantuk kamenangan kusumaning ayu. Kowe wong Sopati dhewe Kang Mas Rangga lawe. Aja nganti kowe wal saka Kang Mas Rangga lawe wong Sopati. Nuwun pamit tambahin pangestu kusumaning ayu. Sekali, Ibu, napa nggih? Kok dadak sliramu tekoni papan kene? Panjenengan kok piyambakan Rama wonten pundi, Jek Ibu? Mula kapan sangat kalian Kanjeng Rama lho, Ibu? Sliramu wis kandheng kelawan Jek, dangu sangat kula dereng kepanggih kalian Kanjeng Rama lho, Ibu.
seji. Kanjeng Ibu. Ya wis kati. Kanjeng Ibu goroh ya. Ibu goroh apa? Iku kados mengaten Kang Mas. Kula mangertosi ya Mbak. Yen to Rama boten nindakake kewajiban. Napa panjenengan menika goroh Kanjeng Ibu? Bentaran. Ibu goroh perkara apa piye? Ramamu lagi wae tindak ana ing Mojopahit swanana ngersane crita. Boten! Rama boten tindak wonten Mojopahit malah kapura. Rama dados senopati perang mengsah lawan Guru Bisma Pinajingga. Kenapa panjenengan goroh Kanjeng Ibu? Cetha Kanjeng Ibu menika boten tresna kalih Rama. Bentaran. Ojo kleru ngomong apa Ibu sudah kurang-kurang eling kiramamu dikasih nyatanya lagi saudara turek ibu. Bentaran. Siramu isih cilik. Siramu cukup mau dipindah melawan ibu. Boten. Ganti beline Rama. Boten! Ibu boten tresno kalian Kanjeng Rama, Kang Mas. Ibu boten tresno. Ibu tresno. Boten ibu boten. Ibu tresno lawan Rama. Dan panjenengan menika tresna kalih Rama. Nanging napa? Panjenengan ben gondeli Rama. Boten gondeli Rama. Wes gede. Ojo-ojo keduan ibu. Yai sekati. Derekno aku Yai. Ayo Yai. Ojo ngalami kaswati Ronggolawe. Wonten ing tengahing margi wonten sawer weling. Sasmitaning alam menawi badhe tindakan wonten ing tengahing margi kepanggih sawer weling ateges menika paweling Kanjeng Adipati. Paweling menika boten paweling ingkang sae nanging paweling ingkang ala. Paweling menika negesaken sakmangke panjenengan badhe nempuh bebaya. Mangkatu perang sangukumu mati. Senajan aku ngerti lamun ora menang wong sawati. Lumantar unjaring napas lan keteking nadi. Luwung mati dadi rabuing negara. Wonten peksi gagah Kanjeng Adipati. Miturut para nimpuna para wasis menawi kepanggih peksi gagah ateges badhe wonten wangke
Jalaran peksi gagak dadaranipun menika wangkene menungso. Tuban bakal banjir getih. Kula aturi kundur Kanjeng Adipati. Jalaran sasmitaning alam peksi gagak menika panjenengan badhe pralon. Luwih becik mati dadi prajurit katimbang mati dadi pengkhianate. Paman pepunjen mami. Paman ronggo sedulur sing ana. Kowe senopati, aku senopati. Kowe mungsuh tumraping Ranggalawi. Nyuwun paman Rangga luwe man Kumbaran nyuwun punging pangapunten ingkang kathah wiman. Jalaran panjenengan sampun kula anggep pinangka pepunjen kula. Nggih tiyang sepuh kula ingkang tansah peparing ingin bab menapa kemawon sesorat dhateng kula. Kula mboten ngepenginaken man. Kula ngantos bondo yuga kawi ngadepi dhateng kita nggih man. nanging kasunyatane Paman Musindura gugur ing medan laga. Kadang muminak kuncar-nguncati saka ing pabaratan garwane mati saka tanganmu. Ing ngarep kowe kepengin nganakake kerukunan ning tundone kowe nabur wisa kowe ngguwat Soekarto kowe gedhekake murkam apa jumbuh kalawan tembungmu Minakji. Yung paman Rangga
Tenanipun sedaya kala wau sanes kula ingkang jalani nggih Mas. Kula namung nagih janji jumbuh kaliyan sabda jawuh pangandikanipun Sinuwun Prabu Blamadu Suwardi. Nalika negari Majapahit dipun gegeraken kaliyan Kebo Madrewet, Ya, mongko sedaya para punggawa praja Majapahit boten wonten ingkang salib dipun ngendarat agengipun Mejahi. Lajeng rikala semanten Sang Prabu Brahma kunjung ngawontenaken giri sayembara dhateng sinten kemawon kawula ing Majapahit boten mawas yen mijil dalu yen saged ngendarat agengipun nyirnakaken Kebo Madrewet badhe dipun ganjal. Ganjalanipun wonten kalih setunggal bumi ngranti ingkang angka kaping kalih badhe kadhawuhaken kaliyan putranipun ingkang sesirih Ki Senana Nunu Sono Yung inggih man mongko nalika semanten dika ugi pinangka paseksen boten wonten kawula ingkang saged ngendharat Kebo Madrewet kajawi namung kula nggih man. Kula taksih nami Joko Umbaran. ya, Kawujudan kula taksih biadus ngantos kula katurujah rajeh kados ngaten jalaran kenging sungatipun Kebo Madrewet. Lho ewa semanten man sareng Majapahit sampun tentrem. Ganjaran kula namung dipun paringi bumi ngranti ingkang samenika katelah lumbangan. Nanging kula cabang boten siyos dipun jawuhaken kaliyan Suba Suci Senana Nunu Umbaran inggih man. ora sah gedhekake nggonmu kumendung umuk. Yen kowe lali tak elingake. Saben tamtama nayaka Praja Majapahit kebak ing lelabuhan senajan gedhe cilike ora isa diukur dening kahanan siji. Kaping pindho ratu panguasane kethuk runtung mustikaning Janaloka wenang weneh ganjaran lan wenang batalake owah gingsiring kahanan mlaku marang tatanan pendak ana gantining ratu. Iki dudu jamane Brahmatunjung ning iki jamane Jwita Ratu Kencana Wungkula. Yen kowe nganggep aku pamanmu gantine wong atuang, paman meling baliya ing Blambangan. Kabeh kae muktekno kanthi rasamu luhurna negaramu ayo mono kawula. Paman luwih. Ya, Napa malih sak suratipun Sang Prabu Blamadu kalenggan menika ingkang jumeneng Ratu ing Majapahit boten sanes Yayi Suba Suci Ya. Senana Nunu. Wijilipun wanita kula sing boten cocok, kula boten cecek. Napa enten wong lanang kok nyembah glamakane wong wadon ya? iki tatanane garing Majapahit. Yen kowe ora gelem nyembah Dyah Ayu Kencana Wungu karepmu apa Umbaran? Kula purun wangsul wonten ing Lumbangan wonten kula saged boyong Yayu Suba. Yen ora kelakon boyong Kencana Kula entengaken kukut jagat Majapahit ana perang Gojali Sota, perang ing Anatan.
panjenengan kejem lan bengis mentolo nyempalani gaduh Babo, babo. Kirani keparat minang singko sugih pengen kondo Senopati dawah ing Senopati Kanjeng Adipati Ranggalawe sumping panjenengan nggih dawah ing kula Dadiwat pundhutna sumping kuwa sama trapna ing talingan lho panjenengan dados watu Kanjeng dadi watu papan kono katelah pandan papan kono katelah watu Come on!
kertas. Ngamuk. Tanggane dijani banteng ketat. Kajeng panjenengan niku asih. Mati kula. Besok yen ana rejaning jaman katrau watu. Wah, menawi panjenengan pasrah nggih boten sias jawab ta. Nggih ta? Monggo panjenengan kersane lho. Kula kertas ronggo lawe niku adipati keng Jajuk. Nggih lho. Nanging setunggal boko setunggal agemanipun ronggo lawe niku sami jawab ing Batara. Kamangka agemanipun ronggo lawe niku nggih minangka pusaka kang ampuh lho. Kula ibaratake niku macan-macan kang ompong. Oh, nggih ta? Wis ora dadi. Angke Nanging kowe kudu ngerti. ngerti pripun? Aman ronggo luwe gone makhluk kudu ngadepi lawan aku. Kae diayomi dening tuwa ing Kadipaten Tuban. Song-song tunggal Nggih, kula kertas. Mergo pikiran aku bisa menyang ngadepi Wah, terkawis song-song tunggul naga kok panjenengan ajeng mundur niku lak boten sae ta. Napa panjenengan nika kalebian? Panjenengan niku digadahi pusaka kang ampuh lho. Apa pusaka niku? Boten sanes godho wesi kuning. Panjenengan gadahi pusaka panah Naracagala. Emot Peparinge Kakang Bupati Jawa Internal. ingkang rikala semanten panjenengan pejahi. Nggih ta? Panah niku nyenyep setunggal. Dipun jemparengake dados setunggal ewu lho. Nyenyep siji yen dilepaske saka gantimu. Nggih niku Iki bisa dadi 1000 dakar. niku pusaka penganggur. Pun panah obos. Nggih. Yen ngono cepet suwen pundhuk ke dayu. Ngoten. Yo Nggih.
Rati mriki. Nah, iki. Sang kumpul apa? Nangge sae. Senopati Daumara prajurit Tambanono Kula prajurit maju wonten ing rono mandala nanging yen
yen ngantos mangke ugi dados korban saking tangan Keparat kurang toh. Konset. Yung kepiye Yun? Deloken sing kanthi permati. Sampun sedo. Kenapa kok? Ya saya kula kok kados disamber bledek. Coba kene. Ya nggih. Kuwi kok kandha yen paman dong. Ampun mboten obah niku. Kuwi tenan. Saestu. Coba ndak. Ayo monggo. Yung paman. Paman dong luwe. Paman!
Rawuh. Nalika aku tanding lawan papan Romo. Nggih. Aku kasih hormat satu. Akeh koro widodan. Dari pengurun dinas. Nggih ayu-ayu niku. Ayo, Kula ngertos. Simono Untuk aku yang paman Rogo luwe kasih mayang gening Roro Jawa. Matur. Jogo sayu undutno Jogo. Kakek niki. Gayun Jamu. Jogo waspada. Ono ing gunane paman Rogo. Ono cahya mantel sak-sakraning panjenengan. Wangge niku napa niku? Yo kuwi sing mewah Junur Batingat. Pak Junur buat ngaji. Yang kuwi ora enggak. Kok menawa ora bakal sampurna. Kula iki bakal sampurnake. Mungkin nyoba enggak akan. Jawab. Ojo ngerti kajenengan kula warga ing Bugan. Nggih. Ayo padha buang tilas. Nggih, Ninggal-ninggalake Mangga, papan. mangga.